Lah bawor supertane Bumanus mari jajalanan. Apa dikaya apa Kumbayana? Pancen wijining atiku wis wiji memungsuhan karo Sucitra. Kumbayana, aja minggat, durna aja mlayu. Paman Pemban Begawan Durna ingkang rawuh. Wah nggih, Nger. Anak Prabu Dwarawati kula ingkang sowan. Paman Durna menika. Inggih sinuwun Mandura. Ketingalipun gita-gita rawuh paduka Bapak Pemban. Sajak wonten wigatos menapa? Nyuwun pangapunten nggih, Nger, mboten kok nama kula maiben kaliyan paduka ingkang sinuwun. Kula ngakeni. Menawi paduka menika Narendra titising Bathara Wisnu ngertos saderenge winarah. Nggih paduka ngertos saderenge winarah menika menapa paduka anak Prabu badhe mambengi kaliyan lekas kula. Kula badhe pinanggih kaliyan Ratu Pancala Prabu Drupada. Menika perkawisipun Kumbayana kaliyan Sucitra. Nyuwun sewu, pendhan ampun tumut-tumut perkawis menika lho, Nger. Mindhak kesempyok ing aradan. Sampun. Oh, ngaten Pemban. Inggih. Dinten menika panjenenganipun Sinuwun Ndarawati lan Sinuwun Mandura. Kula aturin nekseni iki mawon sampun ngantos tumut-tumut perkawis kula kaliyan Ratu Pancala. Sampun menika kemawon nggih. Yayi Durna ingkang prapta. Kakang Sucitra aja kaget, aku sing teka Kakang. Kanthi karaharjan praptanira Yayi. Yo, antuk pendungane Kakang Sucitra raharja tekaku. Taklimku tampanana Kakang Sucitra. Iya, Yayi tak tampa. Andhadhake Sukarna tiyasingpun Kakang. Kejaba saka iku Yayi sakwise siadi lenggah ingkang prayoga. Apa kang dadi kersanira Yayi? Kakang Drupada, ora kok jeneng aku bakal bebutek banyu bening, nyaru-nyaru wuwus bebarung sinang kuwi ora. Nanging Kakang, dina iki aku kepengin mupu sayembara ingkang digelar anakmu Wara Srikandi. Sapa sing bisa mulihake Taman Mairakaca sing dirusak dening Ratu Parenggumbarja? Prabu Jungkung Mardya rikala semana bakal diladeni, bakal disuwitani karo Wara Srikandi. Kok apa bener? Iya. Pancen kepara nyata mengkono prasetyane anakku Wara Srikandi. Nanging apa kowe ya bakal tegel, apa kowe bakal mentala? Yayi Kumbayana. Tak baleni maneh, apa kowe ya bakal tegel mentala bakal ngleboni sayembara iki? Kakang Sucitra, mesti kowe duweni rasa kesamaran. Kowe duweni rasa kesamaran yen to aku nganti mulihake Taman Mairakaca nek Srikandi dadi garwaku rek ngono to. Wis melang. Wah, dudu kuwi Kakang. Dudu kuwi sing tak karepake. Wah sing wigati aku lilanana. Tuduhna ana ngendi papan dununge Taman Mairakaca. Aku sing bakal mulihake, aku sing bakal mangun. Ya. Ning panjenenganku mbok wis ora wae to Yayi karben upama Brahmana ya Brahmana liyan. Mesti kowe duweni rasa semelang, kowe kuwatir.
Kakang Drupada, yen kowe semelang kowe kuwatir jenenge kowe kuwi ora netepi sabda pangandika. Sabda-sabdane pandhita pengendikaning ratu ora kena wola-wali ngucap sepisan kudu dadi lati pakarti nyawiji. Ucape batine kudu padha. Kowe aja mencela-mencele kowe ratu. Yo, yen pancen ngono. Wis, yen pancen kowe mentala, kowe bisa tindakna Durya. Mengko aku sing bakal mulihake. Ya kuwi Taman Merakaca. Srikandi, aja kaget pun bapa ingkang prapta. Bapa Pandhan Begawan Durna ingkang rawuh. Ya, pancen aku sing teka. Jroning lelakon iki aku kepengin bakal ngusadani mulihake kaendahaning Taman Merakaca. Kepriye para Srikandi? Sangadi Pandhan menawi kepareng paduka mekaten kula namung nyumanggaaken jalaran kula sampun kalajeng prastya sinten kemawon ingkang saged mulihaken Taman Merakaca inggih menika ingkang badhe kula switani. Srikandi, Kanjeng Rama wis kok antep nggih sampun Kanjeng Rama. Menawi pancen Bathara sampun tumugaken judul kula kadang kaya Begawan Durna badhe menapa malih. Rupiah nanti mari dalu jodoh menika wonten asalipun Gusti iki mopeng dumati. Yo pancen yo mengko. Mila menika Rama sampun panjenengan Rama klaten kados. Yo wis najan kanthi abot rasane kanthi wis mongso Gudawa Kumbayana guru bakal mulihake kaendahaning Taman Merakaca. Wis Kudra saka Sawetara Srikandi coba kowe semira. Aku bakal sependi terus mangkaken Mbak. Pandhita Suparima Danyuwan Durna ya saksi Kumbayana sigrangane ngaken cipta kastara entos cakep sarupa tunggal surupa nutupi tatahan hawa saka ngeningaken Panca Driya pengangen-angen ambiran hawa nafsu bayu pateng perkara mung sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucaking grana anut marang giyongane kayun kayuyun angayat-ayaning Paratama kaya mati juri urip-urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating superna sumu-supe ngarah so jati-jatine sang Kumbayana ngatas marang dewane mrih kasebadane sedya bauta eling-eling Kumbayana lan Sucitra wis kinodratake bakal dadi memengsan kanthi prapting Baratayuda Jaya binangun karo Nersi Kumbayana wis ketaneman wijining satru bebuyutan kelawan sang Sucitra nadyan wong sawasra angeningaken cipta tansah cabar tanpa karya malari kala semana sinterupi melenging cipta kanthi raos sumengkaning penggawe nganti nuwuhaken nala hakni nala tekse ati hakni tekse geni ana geni mijil saking panasing ati adenging cipta mletik sakoneng gedhe mijil saking panone sang si Kumbayana dumawah wonten ing Taman Merakaca dadi urip mangarep-arep.
pertane manus maring jajalanan. Apa dikaya ngapa Kumbayana? Pancen wijining atimu wis wiji memungsuhan karo Sucitra. Kumbayana, aja minggat, durna aja mlayu. Ya, tanganku wis tak tampa. Krasane ku niki mau pun bapa mantak aji pambeling. Bapa peremban. Gugu temah geragapan raos manah kula duwe nampi timbalan gawe paduka bapa peremban. Sarana mantak aji pambeling. Permadi. Sejatine mengkene kula. Pun bapa kowe mau kepengin bakal mangun katresnan jroning atiku. Aku ora kepengin bakal garwa karo Srikandi ora ana ceceke atiku, ora ana gegambaran. Karepku bakal sumungi kuwi tulus rasane atiku. Supaya aja nganti ana rasa memungsuhan antarane wong Pancala karo Begawan Durna. Nanging mbok menawa Jawata ora maringake nggih, Permati wis kinodrat. Jenenge Kumbayana karo Sucitra bakal dicintak dadi musuh. Arep tak becik ana aku gawe becik kanthi wis ora dadi. Nganti kabar iki mau Taman Mairakaca malah kobran. Nanging aku percaya Permati. Pancen mbok menawa kodrating Gusti sing bisa mengku para Srikandi ora yo mung sira Permati. Lan dina iki pun bapa mundur senjata pitulung tentremna swasana negara Pancala. Sirepen geni kang wis ngombar Taman Mairakaca pulihna. Jalaran aku ngerti yen to Permati kowe biyen tau duwe memitran karo Gandharwa ingkang mapan ana ing Wanamarta. Kowe duwe memitran karo Gandharwa sing jenenge Anggara Karna. Kowe biyen tau diparingi tirta manik Kamandanu. Lho. Tamakno ngger bocah bagus Permadi. Mbok menawa Bathara bakal maringi jodoh pinesti para Srikandi dadi jatuh kranamu wong bagus. Aduh, bapa peremban. Peremban kula bapa. Menawi sampun wonten gawe paduka bapa sampun watos sing penggali kula ingkang badhe muliaken Taman Mairakaca. Ya, kok sampun doa. Permati. Tak rasa ya mung sira kula Permati. Sing bakal kawawa nyerep kontran-ontran negara Pancala Kanjeng Paman Prabu sampun waspada sing tenggal. Paman srengeng manah kula
dinten menika kepingin badhe mangsulaken kaendahaning Taman Mairakaca. Iya Permadi. Dene iki sakwutuhe pun paman pasrah kawat jeneng sira. Waksa Budha ngono bakal mangun Taman Mairakaca. Syukur bagi ngluwi kaya ingkang wis pangestunipun Kanjeng Taman ingkang kula pundi. Pun pacarita kaya tenang kono Raden Permadi. Nika lasar sigra mesti pusaka Jemparing. Ingkang tetela Jemparing kala mau darbe daya pengari bawa isi tirta manik kamandanu. Ingkang tetela saged nyirep kuruping dahana. Bocah eling-eling pusaka peparingane Gandharwa sang Anggara Parna madyaning wana. Bisa marta rikala persigra katamakaken. Dadya sirep poneng dahana ingkang ngubar Taman Mairakaca. Sami sakala amargi tumurune Taman Candra Kirana saking kayangan Suralaya tan asanes. Awit saking pamintanira anggih umaraning Dewi Amba Putri Kasipura. Kanjeng Pangeran njunenge saged maloyakaken inggih menika kaendhane Taman Mairakaca malah langkung ingkang sampun bela. Nyemak terus rasane atiku kaya sinirat tirta ayu swindu Permadi bareng jeneng sira bisa maloyakake wujuding Taman Mairakaca. Paribasanmu sak kedheping netra ana cahya tumurun. Ana cahya tumurun saka ing antariksa ilanging cahya. Tumiba ana madyaning taman geni bisa sirep, taman bisa mulih. Nanging Permadi kados taman kuwi cedhake taman kuwi kok dadi eneng puspita rinoce. Tegese eneng kembang kang rinoce. Kuwi mengko karep apa? Abi Kanjeng Taman ugi dados kawulan. Puspita rinoce menika mujudaken kamulyan utawi amargi tumuruning Taman Candra Kirana. Menawi manut panjenengan kula tampi Taman Candra Kirana menika paringane Widodari Suraya.
lan menika wonten puspita rinunci ingkang pemangsang ing mriku menika agengipun inggih menika putri Kasuwa ingkang asil Usmaning Ayu Dewi Ambarika mantep dene kinanipun kados pundi dadi menika kula dereng saged matur pamat benadalah. Yo muga-muga iki mujudake kanugrahan tumrapé garwamu Wara Srikandhi jalaran wis dadi prastyane garwamu Wara Srikandhi sapa sing bisa mulihake Taman Mairakaca ya kuwi sing bakal disuwitani Srikandhi wonten jane Rama nyatane bisa mulihake Taman Mairakaca ora liya Kang Mas Musi Arjuna kowe kudu netepi kang dadi udayamu kamu iki kanjeng Rama saken dawuh patuko kanjeng Rama Wirandungan Kundalira Pandhita Sukalima Sang Begawan Durna mring petapan Sukalima yektine Sang Pandhita ing Sukalima Sang Begawan Durna wis darbe putra siswa ingkang rikala semana meguru ing rek titising gemparing lawan ingkang bapa Pandhita Sukalima Sang Begawan Durna Narendra Paranggelung Sang Prabu Pagunadi ya Bambang Ekalaya ingkang rikala semanten Sang Prabu Pagunadi ya Bambang Ekalaya garwa liwah para wadyabala wis mapan wonten Padepokan Sukalima kocap mangke ganjeng kang kawuwusa ora kaya kang ana Taman Sari ing Sukalima nenggih Dewi Anggrahini garwanira Sang Ekalaya ya Prabu Pagunadi nampi pismanira Bambang Aswatama